Kuntara Keto.
alhamdulillahirabbil alamin. Kang Garing karo Bit Bagong do netepi kewajiban guru-guru. Heeh, Dimas Petro. Oh, Petro ayo. Piye kabare keluargamu? Truk sehat. Sing pokok karang sing heeh, sing pokok saiki iki sing penting sehat waras. Wong nek sehat waras mangan yo enak. Heeh. Sugih ngrasah daya yo. Sak tekane. Wong kang gak iso nrimo pandume sing kuwasa mesti ayem tentrem. Heeh. Bojomu ya sak anak-anake ya padha sehat-sehat pangestu di Kang Mas Gari. Kang Garing ya padha sehat sak keluarga nggih pangestunipun Dimas Petro. Bagong ya semunugo slamet gong sak keluarga. Alah pangestumu, Truk. Keluargamu ya apik ta, Truk? Heeh. Bojomu sih kepenak apa ora? Maksudnya apa lu tegas saiki bojomu ki biyen ki wani karo wong lanang saiki nek dirungokke suarane sih kepenak apa ora? Ora tak tutup krekep do. Senengane iki do dijerok-jerok ae. Heeh, saiki ngemeni wektu. Wis alhamdulillah awake dhewe dipercaya karo Raka Mas Mas Basuki sak keluarga Mbak Nur podo gladen dolanan wayang mengiki. Muga-muga sak pungkur awake dhewe mangki ora arjo tata didi tentrem sak keluarga besar Mas Basuki Mbak Nur. Allahumma amin. Sampai kowe rada temoto kowe Truk. Ya karang ae iki kudu nrimo. Ayo kudu nrimo karang ae iki duwe sesembahan nek cara Islam ya kudu nyembah. Cara Islam ya ping 5 salat 5 wektu. Kuwi telonjonge ning atine dhewe, Truk. Maksude sing jenengane Gusti Allah kuwi tegese bagus sing ati. Apik kok rada encer-encer. Bagus sing ati ki ya dumune Gusti Allah ki nang awake dhewe kabeh. Mula do meluk agama ki rak pinangka kanggo gawe lantaran carane nyembah marang Gusti Allah. Apik. Ya ngibarate jungkat penatasan kae tali rikma tumata iket gelung gelang ali-ali cincin jentik manis agem agama padha jempol ati gustine. Ayo. Ponco trap sila dosa jangkepno suwe ali-ali jentik manis mulo ali-ali kene nggon jentik manis manise menungso baguse nganti apik. Saiki aja nganti kesuwen ayo padha ngemeni wektu gending sing apik yo sing apik sing dewa iki pejabat. Ayo tentara. Ayo kowe ngerti rareng apa maksudnya tentara? Tentara ora ngerti aku. Tentara ki tegese tentreming rakyat. Oh apik. Hansip mbuh. Hansip ki harap siap siaga mulo ijo kelambine ku maksudnya jalan terus kaya dene security kudu lakukan kecurigaan setiting hati-hati demi ketertiban. Apik. Polisi ngerti ra? Ora ngerti. Tegese polisi ki pol-polno oleh mung ngisi. Maksude? Lho tegese ki ngisi pembangunan. Apik. Terus auri. Ah kuwi Mas Bas ki auri tegese arep diawur-awur ning dhuwur kae tetep ora keri, mergane iso mabur. Oh. Maksude presiden? Ora ngerti. Diperes le dadi den pejabat paling dhuwur tegese terhormat guru mbuh digugulan ditiru ya bapak mbuh bapak ki bab apa wae kudu pepak tanggung jawabe anak kuliah ya dikuliahke ora kok mejen. Oh iya ampe ibu ora ngerti ngimbui bumbu simbok isine ming tombok.
simbah isine kudun manembah. Sing angel dhewe iki buyut. Ah saya angel ngerti ra truk? Ora ngerti. Buyut iki tegese iki mlebu lawang ciut siap-siap. Apik. Tenan kok kowe gak ngerti kemau siji Gusti bagus sing ati Kanjeng Nabi. Loro Kanjeng Nabi telu ingsun, papat sira, lima kawula, telonjonge ana kalima sada jungkat penatasan. Dong ora? Kuwi jero ngelmune kuwi nek tak terangke bengi iki engko kebiaran. Kebiaran bayare padha wae. Ayo. Ngono kuwi truk, mula Petruk ki dinehi kucir, rambut dawa ki tumata, pituduh, driji dawa irung ya dawa kuwi tegese gondo sing gawa jangka jangka jangkung dedet piadeke pidekso tegese kudu sembada udel bodong tegese ki puser pusat bumi aja lali sesami nedi pangan papan pantes ules busana agama padha olah prasa pitutur aja ngawur gareng kowe iki reng aja sereng ya gandeng renteng-renteng kok geblek renteng wong srawung mulo mikir ngukir eyo payung padha tunggal nunggal dalem griya omah gubuk eyo Bagong tegese iki apa wae aja ndomblong kaya aku kuwi apik apa iki le nyatet pirang-pirang taun e seserepan kok ngene iki mau aja klali tegese ayang-ayange Semar seserepane kang disamarake kuwi mengkupi tuduh teken tekun tekan panjangkane ngono truk ya apik wis entek cathetane gegeding ya apik apa ya tak nyuwun ulur kambang jajal buari ben ketok ning YouTube sesuk Mama Ari ulur kambang wong anake wedok sesuk ya melu lomba lombane bahane ya ming uler kambang kuwi ben nggo sekolah anakku carane wilet kepiye wah eksis iki apane tukange syuting eksis iki ning gumunku oleh syuting ping cerak kono wae ora lambene Sumi paling orang lambene Sumi iki kewer-kewer luwes e saya lambe ngisor demes HP gitu rumah ke Narendra Sri Yeah.
nyambleng Kang Garing. Kang Garing anggere muni lur kambang sing joget Kang Garing iso ting keduwil luwes. Saka kono ape Pak Truk? Heeh. Saka mburi mangko munyuk gegak telene. Nale ape-ape iki mau lur kambang. Ming wiyagane ora gelem girong. Kudune rak girong yuk kendangan disiget. Ndang tak ndang tak tak kublak kutak. Iki kudune senggaan. Ye. Kuwi ora wong girong. Karang anu lek arep girong ki wedi ndak gegaruk. Dadi sambate ngaru-aru. Sinden semene kae iki nek tandingan lomba uler kambang sing menang dhewe aku. Bojoku kae iso nek tak latih uler kambang, Pak. Sinden semene kae ana sing menang. Ning saiki urung patek iso nek uler kambang mergane agek dolanan ulerku. Bojoku anggere muni uler kambang to paku jalemmu. Bisa marai Nindro. Rungoke Jep. Kowe iki nek gelem uler kambang sing bener tenanan sesuk juara siji. Wong sing yurine dadi panitia Mbak Septi. Tak tuturi Jep, rasah ngrasake mayeng-mayeng. Sing bener cengkok uler kambang iki aku. Witeng. Adrishna Jalrani Shankaku Sai Tattoshi Ojo lali lumes kuwi kotong royong nyambut gawe yo layo mas kok tabuhane jadi ilang ngenyek kowe jodohen wong aku ki ngerti tenanan kok ditabuhi jadi ilang oh iya sepisan siji iki aku ngejek kowe jodohen sesuk nek tampa menek genti wiyaga aku sak dalange ya kowe marah pepayon padha karo bayu marto are taning reng syubu gregel iki ana ngene lho syot no bram sak sen lima nyepet aku karang ditabui jadilan bayar apa gue aku tak jaran kepang gue karang nyepet tak gue kok nganu ya truk bareng ya ya apa yo aku nak ram barong ra serem e Yeah.
Wah nganggo barongan barang iki. Kotakku amoh iki. Kaya nganggo barongan barang iki. Mumpung nganggo barang cepmeti cabeti. Aduh iyang aduh iyang. Iyang alah iyang. Mati. Kapok ya, Truk? Heeh. Ular kambang kok dadi jadilan. Aduh, mati aku kena ular goreng. Aduh. Wis trimo arep ular kambang aku. Mati aku. Nek cara ngene iki dadi iki. Dadi. Hah? Dadi. Aku dudu Bagong Reng. Waduh, dadi tenan iki, Truk. Piye, Truk? Tambani. Lah kowe sapa, Gong? Aku dudu Bagong. Aku danyang sing manggon ana ngasem doyong. Waduh, cilaka iki ndadak nambani iki. Anu, Reng. Danyang asem kene iki, asem doyong arep gondol nyawaku. Bolongan kuping tutupen. Oh ya. Yeah. Wis tak tutup. Karena arep gondol nyawaku kok. Wis bali kok. Wis. Ya wis. Aduh Reng arep metu bolongan irung, tutup Reng ya. Tutup wis. Wis mulih kok. Wis. Wis. Numpak apa? Nganter Avanza. Anu Reng, apa meneh? Sarungku calik no. Ya, apa-apa wis. Kudu manut karang wong dadi kok. Malah mlenos kaya ku wali. Anu Reng, nyawa arep digondol danyang arep metu bolongan bokong. Tutupen Reng. Oh ya. Wis, ora bakal metu. Reng rada sabar sak wetara ya. Alah kok teles-teles iki nang apa iki? Karang nyawa iki ngono kuwi lunyu e. Aning slenting-slenting kaya ngene. Gembos e. Wis katut sampase iki. Wis bokonge blorok-blorok kaya bokonge Bu Marsilah. Aduh, lega tenan aku. Aku asline ora dadi e. Ngangen tuti kowe. Ora urus. Gek kowe gending tong. Nggih. Tak nyuwun klasik mawon sing kepenak. Arep rujak jeruk. Lendro menyuruh. Manut di Mas. Tak bawani aku terus kok saut celuk sindir. Apa? Ampe rujak jeruk sing gagah metaraman. Oke. Duduk bimbang berdiri pun juga bimbang yo Kang Mas. Besok hari Minggu kelilingan dan di pasar lihat nona giginya putih putih rambutnya panjang di ujung. Dia mau saya mau kalau nona suka berhenti dulu. Troning gedong ana endang angon cesekar Sri Gading. Yong yong biyong nyoputu momongen bi yang subhanallah subhanallah apik tenanan
Es tiba ke rujak jeruk yo. Nora asuwe yo. Konco ojo lali rino wengi nyembah oyang moho suci bang bangi luru konco ojo do budu ojo budu nyingkir ake kang pengacu bang bangi telu konco ayo bersatu yen bersatu negarane mesti maju pangpangi papat rakyatku sehat-sehat pamong giat negarane mesti kuat pangpangi limo pangpangi limo konco ojo sembrono ngelingono dasar projo ponco silo pek tenanan 6 bang-bangi 6 bang-bangi 6 pikirku kroso ayem rakyat ayem negarane mesti tentrem sing goblok iki karang kowe kok ring dimdurno petruk ya bungai sepele kuwi selikur jajal selikur kowe bang-bangi selikur rakyat ayu sing jujur yen do jujur negarane adil makmur edan tenan bang-bangi 175 kuwi maksimal nek umume sewengi iki mung 150 Gosek tak berpikir nek 175
mongso iso jeblok kowe nek iso mikir. Bang-bangi 175 Bagong aja kumen terus. Yen kumen terus mundak mengko ora bisa edan apik kowe. Akiyumu dhuwur kowe, Truk. Bang-bange 100 Selawe adil merata. Terus ditambahin 60 di poro gapit 7.5 di pengke loro seprapat ating kruwil kono ya angel kok kaya ngono kok do ora iso wong iki do pengalaman gendeng kok meng klasik-klasik digunake sumi karo septi kuwi sidan senengane meng klasik sidan tuwa-tuwa ke saiki wis ora main sing nonton tuwa barang ki ora main. Nek kowe cah pinter, pancene cah pengalaman, mata iki ngendi? Mata kuwi sik tak mikir, iki bahasa Indonesia to iki, angele kok gak menggeleng iki. Mata. Mata. Duk. Ngendi ya? Duk. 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 Mata iki mata reng matamu kira reng pinter tenan ya yo pinter ya Truk pinter hidung hidung tuh tuh hidung tuh ya betul kita mak kok udah utuh hidung hidung mancung iki reng alah sepele reng iki hidung iki kene iki pinter tenan ya Truk ayo pinter. Kok tanganmu ngono-ngono, Truk? Saiki mulut, mulut. Mulut, duk. Duk. Endi ya? Mulut. Hah, mulut iki. Mulut kok kene? Omongnya Petruk kok mulut. Mulut kok kono. Pisan meneh, kepala. Kepala. Kiyi, kepala kiyi. Kepala kok kono. Tenan iki kepala bawah kiyi. Kepala iki gong. Ah, kepala kiyi. Wis gek gending kowe terakhir. Oke. Mbak Cepti. Jumeneng. Yo. Gending terakhir. Api e opo? Jaipong, bajing loncat. Gini re. Yes, terakhir ki, bajing loncat ki. Pengendangi Jaipong main muni Jaipongi. Kau yuk sowan. Yo. Iki si dan si Jiga jo main-main ki. Pripun? Jo main-main ki. Mergane pripun? Tegese iki ora mung brembreh. Joget lho, Sep. Tambah ngantuk nggih. Ora apa-apa, karang iki engko bar gara-gara sing kondur sike jenengan. Nggih. Kudu gelem joget gawe jole le ora tekan esuk. Oh, siap. Mas Petruk nggih joget nggih. Heeh. Kudu ditetepi ya, Truk. Heeh. Wong amplope wis tak lunasi. Nggih, matur nuwun. Nggih. Iki buka sake. Mangga. Sound system Jaipong main ke Bajing loncat
dilepat narosan cipi-cipi
setengah papat dong. Arek dirampungi goro-gorone apa ora? Anu kepeksa tak kirim ke anu apa pundhenku maju mari ke piye? Apa lagune? Lagune iki nak ora Bu Sumi ora karo Bu Marsilah mbat-batan nggih. Ricik-ricik mengko yo walah gayeng kae iki kok. Ricik-ricik engko yo diwilet kae apik iki aku seneng e. Anane bakul kepang ngono kae lho. Aku anggere muni nek iso duwe bojo dalang ora ana dalang anane bakul kepang ngono kae. Aku seneng e kuwi. Bukane ayo buka ricik-ricik nganu biasane. Biasane aku ora ngerti. Kan nek penerangan kok ora ngerti. Bakul kepang, jalan tak mau. Hey, hey.
ditinteni. Anane bakul sapi. Apa? Oi, oi aku ditinteni meneh. Alah yo, alah. Alah yo, yo. Bayaran. Waton ngomong kok kowe iki, Dom. Aku saking senenge wedo gara-gara. Sok ki wiyaga kita tambahi 800. Ning ndule do nglundung ning Blumbang. Blegeku gegesak dulito umbel-umbel e, dole. Ayo podo toto dipindah patete songo. Kae bendaramu Ndoro Arjuna wis ngenteni. Mengko ndak ditukani ayo podo sibu. Nalikane yo. Jan wirang iki aku nek kahanan kaya ngene iki. Kene tak warai kene. Nalikane. Gegeden. Kupingmu ki ngrungokke, "Hooh, aku seplo ndek bojo kene iki cok blero e." Wis aku tak mundurkan diri lah. Rasih do melu lomba aku sesuk lah. Seneng nang kleru tukang nyolteng guyang-guyang tendang sisan. Wes pasrah sinden wae mangane kleru. Sepiro, Mas? Nalikane roeng telu. Kok kleru meneh iki? Bahaya iki. Nalikane roe dalu. Obat iki.
wis manjing nang Pathet Songo jane ya kepenak. Karang muntas pelok yo nyura yo di Songo alah. Iya ora apa-apa lah. Tekate nang sedulure. Yo kepiye iki laren wae kok kepiye. Kanan kaya ngene karang aku ya wis karang kelingan warna-warna. Iya ora apa-apa lah. Gara-gara ngejek Septi apa ya aku juga bingung ya. Suwira ngejek Mbak Septi juga ngejek ke anaknya minggu les-lesan. Kelingan Septi apa kelingan Dian lingin anakku ya. Gus kulo kadawan supados suwan wonten ngarsanipun pinjenengan niku wonten dawuh menapa rikala semono Kakang Semar kin aku kindran saka kasatriyan Madukara aku ming kepingin bakal bangun taman Mairakaca Mboyong Putri wonten pundi ana taman Mairakaca? Nggih. Oh gak dibacot kayak gini arep boyok doro Srikandi truk seranane kudu bangun taman Mairakaca taman ngantongi Pancala anggih ngantin mawon Gus gak ceket-ceket masalah ini makin gak ketabrak subuh kok gak dilereni karo panitia. Iyo ayo aku inggal tutno Kakang Semar pun monggo kula dhereken.
jenengan ngendi niki nggih pun meh dugi kraton Pancala. Nanging kula niku mireng pekabaran Den. Menawi badhe nyangketi Taman Mairakaca menika dereng wujud taman nanging tasih wujud wana. Niku tasih kanah sisa-sisaning jim setan priprayangan duk rikala semanten Pandhawa niku babat alas merentani dados ngatos-atos. Iyo Petro. Karunganmu truk sing jenengane Taman Mairakaca ki okeh jim. Wong ki nek wani cumentraka lingguh ning arep dhewe, mengko ana macan apa buta, mengko sing lingguh arep dhewe tubruk sikik dhewe. Aduh, cilaka ki. Nanggure ki aku. Nah, sakwise ngono jam setan pripayangan ki nginceng wong sing olalian omah. Wong sing pindah ning mburi dhewe biasane ditubruk sikik dhewe. Mergane gampang lenye, nubruk. Aduh, payah ki. Payah ki subuh ki, payah ki. Nah. Biasane jam setan pripayangan ki nyomot menungsa sing cok ngusel-ngusel nang tengah. Kowe iki ora kena digugu jam kok lambemu reng. Aku neng ngarep ra oleh mburi ra oleh ngusel-ngusel nang tengah ya ora oleh. Ya aku ngusel-ngusel marsilah ngono apa? Payah kiye. Monggo marsilah ki gabuk wis ana apa-apane. Ya wis mburi dhewe. Bung. Lawa-lawa kang gumandul kebet-kebetan ing pangkaya melu susah pandine sang Pandhu putra do amin to nagri ngastina mring pura Kurawa yaya melu sedikingkin sedikingkin rinten Pantara dalu wis dumugi wewengkon kraton Pancala Raden Janaka kadhiraken perpat punakawan. Dupi Raden Janaka wis lumebet wonten taman kocapo kepranggul para jim setan priprayangan ingin wonten ngajikan simo sak jalan teji gedini.